nganggo Mbak Apri karo Mbak Mimi men ngunjuk sik. Ya karo men kipas-kipas. Ayo Dek Tatin. Ayo dikancani kok. Ayo dikancani no nyambut gawe kok dilo-dilo lereni ngopo? Abang dhek ya lungguh kok dilo-dilo leren. Lah ya aku kuwi lho. Julik ya. Julit. Aku menyemangati diriku sendiri. Sing dalu Mbak Tati. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Kak Mimi. Wong kok sansaya suwe ora sansaya tuwa malah sansaya enom, sansaya seger, sansaya cantik. Lah, Masa sih? sansaya semok. Iya, masak Iya. sih. Enggak Babenya itu bener boleh ngomong. Bener, biasanya kan wong ngunduri tuwa kan ngunduri keriput, ngunduri apa kuwi ora keliput iki. tapi nek Mbak Tati. Lembreh. Saya marah no. Kurang ajar. Dan nek mbok rasake nyocit Malam-malam lho, dirungokke tenan kok ya njur njlomprongke. Pancen banci tua nyebain kok ya. Loh, Ngelembreh iki loh, para. Mbak, yang namanya orang cinta tidak selalu harus disanjung. Oh, Iya. oh ngelembreh. Oh wis lemak-lemaknya banyak berarti aku harus banyak olahraga. Loh, candaane ngono ngandani. ku ya. Nek wong cinta tenanan, lek aku sedulur tenanan ora selalu disanjung. Kalau salah harus diingatkan, kalau kurang benar harus parbasan kita memberikan nasihat. Itu sing Nah. sedulur Mengingatkan sejati. begitu ya. Cara mengingatkan ya jenengan kan Cara olahraga mengingatnya niku wau. Olahraga. Mbok bilang aja Mbak Tatin olahraga, orang Mbak Tatin kok ngelembreh ngono. Ya, Dikit, ya ya. disane po. Carane nek pesinden ki rak ya wektune ning panggung rak akeh to, Loh, Lek. gajah akeh banget to isan. Ngapa ngematke kene barang iki ngapa ya? Jeneng aku ki wong lanang normal nyawang kok ngono kahanan kok ngono kok ya ora itu. Saiki ya aku lanang po. aku ya normal, Mbak. Normal po? Yo. Sudah bisa. Ya fungsi. Neng, Kolo-kolo. Walah, kene saiki ya ngaku ora. Engko golek Iya. duit tok. Golek duit ngrekoso nganti dilaban bareng. napa nih? Takonono dhewe kuwi. Api Apa ranti. yang dilaban apa? Heh? Perkutut. Gak engko wayah nglothok, wayah subuh kae wayah nglothok to. Heeh. Kok mesti mbrebeki tanggane. Napa? Lah kok Lah nek suarane kritik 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 kritik. apa ora loro di ngono ya? Lambene Apri ya. Heeh. Ayo Mbak, anu sapa Mbak Tatin nyekar. Ya. Nggih, Pak. Napa, Pak? Ki ning pamundutan sing urung diaturake ming saka tim logistik Sat Brimob. Ngersakaken menapa menika Pak Iki Eno? ngersakaken liwung. Liwung. Weh. Oh, nggih. Gandeng jenengan ki kudu olahraga berarti engko kudu joget meleter. Totalitas. Totalitas. Nah. Terus Pancen keset dhewe kok niku. Iya. Apa perlu dicontoni sik ya, Lek? ora sah. Galake. Enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Apa sih? Ayo, dibawani sik men rada. Bawane napa, Pak? Sak karepmu, sak pelokmu apa. Taktu. Ngapa to? Apa sih? Ya ampun. Kok bendina mung nunggu, njaluk kepastian mung nunggu ngene kepastian. Pak Seno wis meneng wae lho, rasa omong. Aja gerti PHP gelem. Kowe iki mung nunggu 3 tahun kalah karo sing sesasi langsung ditembung lho. Sapa? Ya ana. Pacaran 3 tahun ra dikapak-kapake kenal seminggu langsung ditemokke wong tua ya akeh. Dadi aja nunggu nek iya nek ora. Iki meng anu bawa lho. Oh, tetembangan. Nggih. Aja caket-caket rono, Nduk, ndak imanku ra kuat. Lah Ojo rono. Lah nyawang apa nyawang apa, Lek? apa lho? Aja, Nduk, ya. Tak cedhaki ngapa? Aja, wong sak orane aku ya tau disunat dadi engko nek ngantek terus anu ki lho aku. Hubungane apa karo Ya Allah, dicedhaki? aja Nduk iki Kowe nyawang apa to, Lek? Aja dadi kok ngono ki, Lek. Aja Nduk, aja gudul Ora ya Allah. hubungane apa? Pas banget lho, pas banget. Apa lho? Pas bathuk lho, Nduk, dadine. Duh. Bathuk kok ngisor, bathuk iki kene lho. Anu ki lho, bandul kalung lho, Nduk. Jane apa to? Wow. Apa ta? Oh, Apri iki ya lanang dadi bro ya wow. April wis ganas lho, Nduk. Ayo, Nduk, tak tunggu ya ora apa-apa. Tak tunggu terus jajar mie ayam ngono ya nek ketemu. Tak tengi. Tak tengi. Tak tengi. arek tengi sapa? Aku lo gelem. Ayo nak, Katanya hamil ya. nanti biarkan waktu yang akan menjawab, Nduk. Aja saiki. Miwiti kowe arepan.
Lah jarene ambil. Buka dalan. Sama Apa-apa. jenengan. Wis apik-apik lerem kok le. Wis ora apa-apa nduk sok ya suatu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa kok ndak. Lah sapa tuh bapakne? Hah? Iki sapa Mbak Dingkila? Ora apa-apa wis men. Kuwi apa? Kok le celutak temen lho. Cutak cengelmu kuwi. Lah karo banci kok ya arep. Aku mung karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Ame nggo alasan kuwi nganti bojoku iso takon tenan nih. Pancen keparat kok Sukimin iki tenan. Ora apa-apa. Tau nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon sampean iki yo doyan karo banci Mas. Ayo ku kegiatan. Aduh, kok kegiatan. Ora selingkuh padha geleme kok padha geleme, ora apa-apa. Nggo kegiatan liar biliar. Ayo no, aja ganggu gawe men. Sok wayahe 7 sasi rak ya wis tekon meneh. Wis tak siapke bendho kok. Nggih napa? Aku bayi lahir ceplok langsung tak bendho ndase langsung. Isen aku ndek anak. Sabar ya Le, sabar apa-apa Sukino, aja dadi atimu. Sapa? Sukino. Artine? Sukimenseno. Lho, oh jenenge ya apik temen lho Sukino. Wis apa-apa. Ora apa-apa, ibumu dadi Wonder Woman, single parent ra apa-apa. Aku nyetak gawe stiker kok sesuk. Napa? Iki kenapa? Stiker Sukino. Templeke mobil Sukino ndase atos. Sujokno aku USG metune lanang. Upama metune wedok rak ya rekoso. Lah ngapa? So nek yo ijab dadak goleki bapakne, dadak golek wali hakim yo nek gelem ngakone ora. Mula kita jaga banget. Wis ra apa-apa kowe dadi tali ning katresnan aku yo ora apa-apa. Ora gek kapan to lek lakon iki? Kapan? Yo nek mulai wayangan kae to. Oh ya bendina wayangan kok ya. Kok kaya tenan-tenan ngono lho men iki. Kan iki pendak mengi wayangan. Iso lek lakoni. Ah setan. Alah ngono, alah kok iso lek nglakoni ngono ki 5 menit wis kok ora suwe-suwe kok. Masa gurmang menit to? Hah? Terima apa piye? Aku njalukku cepet pancenan. Ora apa-apa ya Tole, ora apa-apa. Kowe ora tak sambi-sambi, 2 tahun tetep tak susoni kowe 2 tahun ora apa-apa. Men dadi bocah sing Susu sehat. apa? Susu gombal ngono kok disusoni. Teruske perjangane pakmu ya Tole. Ora apa-apa. Iya. Sabar. Wong tekan, wong tekun bakal tekan ya Allah. Wis kowe nyambut gawe. Ndak ndase mbokmu marah apa. Kita bocah aktif kan do aktif hiperaktif somben iki somben dalang heeh dalang jejak sinden wis somben Kok dijeki sinden lho. semangat terus saiki nyanyi ndo Isine trenggiling kok ya. Mas Eno masa putra panjenengan trenggile Ya ben wis. oh kok trenggileng to Pri luwak Nek luwak tiru bapakne berarti ya. Hei. Wis ben ra apa-apa. Lah sapa? Lah kuwi bapakne sapa? Berarti ning bapake kan udah luwak oh bapakne itu. Pak Seno Nugroho ki dalang kondang misuwur dalang keterima menginspirasi buat dalang-dalang muda aku rasa-asake kok nek golek bojo rasa-asake kok Ora bagus wong bagus oke iki sing dienggo inspirator bajang lain kok beliau inspirator apa-apa ya dalan beliau ngomong kabeh wae ana ngene-ngene iya sabar beliau itu sebenarnya ganasimu ning panggung asin wonge sabar banget karo aku tak tampa ya Le Kowe sindene sapa kowe? sindene jenengan. Wis ge nembang rasa kowe ancangkem. Lah aku lagi ngrungokke iki lho Aku dianggap radio ngono wae. Radio salah frekuensi ngono. Radio bodol. nyanyian tak tunggu seliramu Bongkar meneh. Angger bar nangis kok ngeleh. Wah, kuwi sing pengen cekinone apa mbokne nih? seliramu. Amit mulai Seliramu rawuh
ngeleren gibah lho. Wong wedok kok mangan lombok kok mboko 5. Anggepe cangkeme iki cuek. Kok cuek to? Padake Lati. Lah niku ya Mbak Wahyu iki wonge anteng jeblane ya ora nggenahi. Lah nyapa? Mbak Mimin lah jenengan ki anu kesibukane akeh ya soknya. Dulu. Alhamdulillah ya Allah, tambah nuwun Pak. Nggih. Jatah kula loro nggih Pak. Lah iki loro ya sing dian karo sing dikandut barang kok. Men Mbak Wahyu tekon, Mbak Mimin nek nyumbangi jenengan pira kula nek biasane mung 20 aku ngono ku. Kon wong digawe ki lho jeneng golek dhewe 20 ra apa-apa umum Mbak. Rasa 50, rasa 120. Iki iculan saka Grasi ya rasa durung. Ayo. Ayo oke. Piye to? Rumah saku kok paitamu ki ming kuwi karo Rinoso. Nah terus kan apa? Wis tekan semene kon baleni liyane kuwi. Ora ya wis teruske wae wis. Loro. Bela melu usul iki. Ora usul. Iya. Iya. Gawake liyane engko malah. Nya akhirat ya Kok kumat? Iki terharu. Terharu. Saya kira nek kumat ngono lho. Asma. Lek mena yo lek nyang-nyangan ki engko kok lek. Ketemu Mas Agus si Masku. Oh, Mas sing endi? Mas tenan ngarep au mae Karang Nongko. Mas Agus to. Mas Agus garwane Mbak Ani. Ya ampun kancaku sekolah. Rasa isen Mas, sak dhisik kanca golek linjo kok. Jeblok ketemu sedulur lho Pak Seno lho. Iya. Mas Agus arep seneng karo aku ora tak tampa kula ngeboti jenengan lho, jangan sia-siakan aku lho. Wah, jantrun dulu tenan. Lah lho, Pak Polisi arep ngayonke kula trima milah jenengan lho, padha-padha le wong seni ngoten lho karep kula. Iya wis. Nggih nggih. Ya omong-omong. Semangat Mas Agus nggih. Sip. Yo, Liwung diaturake iki ana sing nyuwun saka seksi logistik Satbrimob. Wah, iki mau begitu dunekke terus segone metu. Ha iya. Monggo. Yuk, monggo. Hati-hati engko dibuka isine granat. Ngene Mimin tak pesen diseni granat. Nakal. Apa? Nakal. Banjur cempolo.
Loro. Loro. Kemayu Hero iki. Apa? Loro. Kemayu. Ayo, yo dados. Aku kok disembahi padake patung Gupala ya. Matur sembah nuwun, alhamdulillah ya Allah wong resik iki atine ya Allah rezekine Mbak Nyumili ra apa-apa. Edan iki maju terus Mbak Mili. Ngerti nek wanita teraniaya. Teraniaya. Iya. Ketoke kok enek tanda-tanda ya, Lek. Apa, Nak? Golek kanca ki kae mau. Lah ya lho ya ampun. Oh, jelas. alah kono. Kanggo masih sing beksa. Sing Mriki nek juga iso luwes banget. Iya. Coba kowe. Ayo. sing sinten? Kuwi kadal buntung kuwi. Ayo Mas. Cendol dawet. Ben ana chemistry-ne. Dadi musikalitas kita men tinggi. Cendol dawet goyangmu kaya apa? Cendol Wis. Kuwi lho, nggon mburi tulisane krokodil kene. Wis tak tutupi kok. Kanggo rangkepan saiki. Saiki rangkepan. Nganggo rangkepan sorek. Iki ndek anu lho, wong wedok lho. Lho wong tuwa kebak temiti barang yo cementel ning Yo ala iki yo rasa dibuka ngono lho. Pak nganggo papat lho Pak lho perjuangane tenan perjuangannya. Jangan meremehkan wong wedok. Iki subale we loro. Jeronane terus iki terus kami 5 ji lho. Kira wetenge ketok lho. Kudu weteng ya iki lho. Wis ana kuwine kok tak tutupi ya saiki. Wetenge Mimin kok putih. Wetenge Mimin ki poleng. Kok poleng? Nggih, lanjut nggih. Lanjut Nak. Goyang dong Om.
Moh. Pak Seno. Terima kasih. Kepiye iki? Sembah nuwun nggih, Mas. Ya Allah. Tak kira nek arep ndondekne bul rating dono. Iya. Penari-penari wis diparingi alhamdulillah. Ya, apa-apa. Wah. Ya. Kinar benci. Ben nengke wae. Anggere kentekan napas mudar. Nggih paringi napas bantuan no. Apa? Napas bantuan. Napas bantuan? Nggih. Siap, kene akeh kompresor kok. Mam lembung. Ya nak. Sabda pandita. Mbak Tatin, yo untuk saweran masuk Imin yo wis masuk Imin Mbak Mimin yo wis entuk saweran. Si Mbak Min sampun. Sekarang sok lali ya. Lah soalé nek ora payu ndagel ki rong dina wis jenggote metu. Alhamdulillah Pak Nek neng foto kae sok tak delok wula bringosen tenan iku. Kula ya asine yo gagah yo ganteng yo keren. Lah, Yo maskulin. Neng Fungsine. tak kenal ketinggu. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, yo awak dhewe neruske cerita mak. Iya, dumateng panjenenganipun Bapak Nur Hudayat saha jajaran lan staf. Kula pitados tasih kekiranganipun kula kalian rayi kula kathah kelado anggenipun gegojek nyuwun pangapunten. Kula pitados jer pangalembono menika wisa lan panyarwe menika tundhonipun sae. Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.